Mirsa, aku wis ning TKP. Untuk lebih jelasnya takoke wae karo wong sing bersangkutan. Duh, malah turu. Pak, Kalem. jare dek wingi ning kene iki ana peristiwa wong diplekoto. Bener ora Pak kuwi, Pak? Oh, bener banget kuwi, Mbak. Lho iki tapake isih ana tapake sikil iki. Iki wonge berkaki sikil kayane. Soale waduh. Pas bengi kuwi pas jatahku patroli, Mbak. Aku sebagai hansip ning kene. Lah iki tapakku iki pas patroli iki. Padha kan karo sikilku. Lah, Mbak iki kok iso ngerti nek ana wong diplekoto ning kene piye? Kuwi ceritane ngene. Pas aku keliling patroli, ana wong tak ungkapno lagi suarane. Sapa to kae ngundang? Tak cedhaki. Lah kok suarane sip, sip, sip. Lah kok ngerti kok ki ngundang hansip, jebule manjan sip kuwi rasane diplekoto. Lah, terus sing mbok sampean lakukan apa Pak ketika kuwi? Ya aku penasaran. Amarga suarane selot banter. Terus tak runduk, aku umpetan kudungan sarung, jebule tak linguk. Waduh, aku kesandung duren. Terus aku mangan durian sik, entek 3 glundung. Bar kuwi aku wargen. Aku teturon kok bablasan ngerti-ngerti esuk. Lah ya wis. Mendang tak dilai, wong wis nono. Lah, terus pendapatnya sampean tentang peristiwa iki piye, Pak? Lah iki menurutku pribadi ya. Pesenku. Lekotolah orang pada tempatnya ngono ya. Dan harus disertai resep dokter. Nah, ngono kuwi. Terus sampean ki owah wis suwe kok gak entes to. Ya wis pemirsa ngono sik ae gandeng sing ngenehi keterangan rada kopior aku ya selak ngampet pipis ngono sik ae. Salam kopior.